Fandur angen-angenen delok. Ila insafid da'i. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan ma shallaitu sholatan mundu arba'ina sanah illa wa ana ad'u li Syafi'i rahimahullah ta'ala. Saya belum pernah satu sholatan pun tidak mendoakan kepada Imam Syafi'i selama 40 tahun. Fandur deloken angen-angenen. Aja kok sawang, maksudnya delok iku nek wasna tok ora, angen-angenen. Ila insafid da'i maring adile wong kang ndongaaken. Wa ila darajatil mad'uwi lan maring derajate wong kang den ndongaaken sapa lauan. Sampan lihat keadilannya Imam Malik sing ndongakno dan derajatnya sing didongakno. Lah barang sing didongakno niku Imam Malik, Imam Ahmad seorang yang adil, orang alim mendoakan, ini menunjukkan derajatnya, luhurnya orang yang didoakan. Indallah. Padahal sama-sama mengetahui derajatnya kawannya. Mulane juga diriwayatkan Imam Harmalah meriwayatkan dari Imam Syafi'i qala kharajtu min Baghdad wa ma khalaqtu fiha afqaha wala awra'a wala ashada wala a'lama min Ahmad radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i ini pun ngoten kepada Imam Ahmad saling memuji. Beliau mengatakan, saya keluar dari Baghdad dan wa ma khalaftu fiha, saya tidak melihat di dalam Baghdad, tidak meninggalkan, tidak melihat di Baghdad orang yang lebih fakih, yang lebih warok, lebih zuhud, lebih ngalim dibanding Imam Ahmad. Imam Syafi'i ini juga sangat mengakui tentang kealimannya Imam Ahmad. Akhlaknya orang dahulu saling memuji, saling menghormati. Enggak seperti sekarang saling menjatuhkan, saling ngerasani. Saling menjatuhkan, saling menyalahkan dan saling mengguncing. Ngoten. Wakis jajal padakno. Wakis lan madakno sira bi kelawan insafid da'i wal mad darajati wa ila darajatil mad'uwi. Sekelawan Imam Syafi'i lan Imam Ahmad al-akrona ing pira-pira kanca wal amsala lan pira-pira sepadan minal ulama ikang tetep saking ulama fi hadhil asri kang tetep ing dalem iki mangsa. Jajal deloken bandingno karo ulama-ulama saiki ngoten lho. Sesama ulamanya, sesama akron niku ya kancane dan sesama amsal, sama-sama kiai ini saling menjatuhkan, saling ya sembuh wis gak usah ngoten wama lan niasna sira ing perkara ya bainakum kang tumeka kang lumaku ing dalam antarane akron wal amsal minal ulama minal musakhonati nyatane panas-panasan saingan delok ulama-ulama dan mereka saling saingan, panas-panasan, panas hati ini. Saingan tidak sehat sampai golek dukun santet. Masya Allah. Wal bagdo ilan saling bendu-benduan, saling membenci. Lek melaku ketemu melengosi. Litak lama madakno sira litak lama supaya ngerti sira
taksirahum ing gegabahi al akron wal amsal minal ulama fi hadil asar fidak wal iktidai ing dalem ngaku-ngaku melok manut biha ulai klan iki imam ulama salaf. Coba padakno bandingno tentang keadilan para ulama salaf seperti halnya Imam Ahmad bin Hambal dengan ketulusannya selalu mendoakan kepada Imam Syafi'i di dalam sholat selama 40 tahun. Dan juga derajat luhurnya Imam Syafi'i, beliau memuji kepada Imam Ahmad dengan mengatakan tidak ada di Baghdad orang yang lebih ngalim fikih, lebih warok, lebih zuhud, lebih ngalim dibandingkan Imam Ahmad. Imam Syafi'i ini ngerti kayak ngoten. Ngaku lah Imam Ahmad niku ngalim. Padahal Imam Ahmad itu sandrine Imam Syafi'i. Dan ini guru ngalem, murid ngalem guru. Wali kasrati du'aihi lan krono akeh dungane ora ndongaakene Imam Ahmad laku maring Imam Syafi'i gol mongko matur laku maring Imam Ahmad sapa ibnuhu putrane Imam Ahmad sampai putranya Imam Ahmad gini ku Abu Abdurrahman Abdullah bin Ahmad bin Hambal lahirnya tahun 213 berarti Imam Syafi'i sudah wafat. Beliau juga menceritakan hadis-hadis dari bapaknya dari Abdul A'la bin Hamad wa Kamil bin Tolhah wa Yahya bin Mu'in Abi Bakrin Utsman Abi Syaibah wa Syaiban bin Furuh dan seterusnya. Beliau bertanya kepada ayahdanya, Pak, Bah, ayu rajulin kana Asyafi'i sinten to Imam Syafi'i ini. Ayu rajulin utawi dindine wong lanang kana ana sapa Asyafi'i. Jane Imam Syafi'i niku gimana to, Pak? Sinten to jenenge? Kok sampai kata tadwa sing ndongaaken panjenengan lahu maring Imam Syafi'i? Hadzi doa kelawan iki kula hadzi doa ing sakabehane iki doa. Panjenengan nek ndongaaken Imam Syafi'i kok weram temen lho Pak. Sampai donga dientek-entekno niku. Jane Imam Syafi'i niku sinten? Apa ngalim hadis, ahli hadis? Apa ahli tafsir? Apa ngene? Sinten jane niki? Apa wong sing wis ngalime ngadis temenanan, ngalime tafsir temenanan utawa nggih apa ngoten ya? Ngopo wali apa piye jenengan kaya weram temen ngene. Jabe Imam Ahmad des pundi? Kana ono sapa faqala sapa Ahmad ya bunaya inggir anak nyong, nggir anak cilik ingsun. Padahal wis tuwek iku. Nah nyeluk pakai ya bunaya. Inggir anak cilikku. Kana ana sapa Syafi'i rahimahullah taala kasamsi lidunya lir kadya srengenge kedue maring dunya. Imam Syafi'i niku ibarat dunya kaya srengenge, semuanya terpadangi. Tersinari, tidak ada yang tidak tersinari. Wa afi wal kal asifiyati wal kal afiyati lan kaya tukang marasaken linnas maring badane menungso, obatnya menungso kabeh niku Imam Syafi'i. Nah, ini di ngerti Imam Syafi'i niku lek cara donya niku seperti matahari dan cara wong niku seperti penyelamat. Menyelamatkan menungso kabeh, ngobati niku menyelamatkan semua manusia. Wah, ngoten dawuh Imam Ahmad. Nyelametaken maring menungso kabeh. Wandur lan ngalono sira hal ini. Ana ta iku tetep kedue iki mata anu srengenge lan afiyah min khalafin utawi wong kang ganti jajal. Nah niku dawuh ten anake. Deloken, opo enek srengenge iku sing ganteni.
Apa enek juru selamat itu sing ganteni? Gak enek gantine lho, gak enek gantine Imam Syafi'i, gak enek gantine. Dan sampai kapanpun gak enek nih weh. Sampai saat ini belum ada. Walaupun cara Imam Ghazali dikatakan Imam Syafi'inya sekarang, tapi yo gak padha karo zaman biyen Imam Syafi'i yang asli. Seperti tukang muroki Bilal saiki ngene ora padha karo Bilal sing Bilal sapa tetep ndak sama dengan Bilal yang asli. Ngeten lho. Fandur hal hadaini min khalaf, apa ada penggantinya? Srengenge karo juru penyelamat niki saking ngerami Imam Syafi'i. Bahkan waqala sapa Ahmad maya musu ora demek sapa hatun mikhbaratan ing mansi illa wali Syafi'i angin kutut kedhe Imam Syafi'i fi unukihi ing dalem gulune akad minatun utawi anugerah atau jasa. Tidak ada satupun orang yang berkarya tulis tentang hukum, tentang apapun, kecuali itu jasanya Imam Syafi'i. Nanti panggah mencari dalil, mencari apa saja, semuanya niku jasa nih Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ikut berjasa, ikut andil karena telah memberikan rumusan yang luar biasa. Itu tengriku. Wa qala sapa Yahya bin Sa'id Al-Qattan Al-Hafidh Akhadul A'lam. Dan dikatakan Sani Hisam Wahid Al-A'mas wa anhu Ahmad, dan itu termasuk gurune Imam Ahmad. Imam Ahmad itu meriwayatkan hadis dari Sa'id bin Qattan At-Tamimi. Ma shallaitu sholatan mundu arba'ina sanatan illa wa ana ad'u fiha li Syafi'i. Masya Allah. Tidak hanya Imam Ahmad saja yang menyatakan. Kalau tadi dikatakan Imam Ahmad menyatakan ma shallaitu sholatan mundu arba'ina sanatan illa wa ana ad'u li Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Selama 40 tahun ini, padahal niku sing isih terus, masih hidup, saya tidak pernah sholat satu kali pun tanpa mendoakan kepada Imam Syafi'i. Ternyata Abu Sa'id Yahya bin Sa'id Al-Qattan, si Abu Sa'id Yahya bin Sa'id Al-Qattan, termasuk guru Imam Ahmad juga, itu juga mengatakan beliau niku lahir tahun 158, berarti usianya dengan Imam Syafi'i selisih 4 tahun. Cuma wafatnya dahulu dia. Wafat sanatan 198. Imam Syafi'i 204. Itu mengatakan ma shallaitu sholatan mundu arba'ina sanatan. Ora tahu salat sapa ingsun sholatan kelawan salat mundu arba'ina ing dalem mangsa 40 apane sanatan illa wa ana angin utawi ingsun iku undungaken ingsun fi ing dalem salat li Syafi'i mari Imam Syafi'i lima krono perkara fatah kang buka sapa Allah azza wa jalla alai ngatasi Imam Syafi'i minal ilmi saking ilmi wa waffaqahu lan maringi taufik sapa Allah, maringi pitulungan sapa Allah ing Syafi'i lisadati maring kebenaran, maring bener fi ing dalem ilmi. Masya Allah. Dawe Yahya bin Sa'id Al-Qattan, saya selama 40 tahun tidak pernah sholat kecuali mendoakan kepada Imam Syafi'i karena beliau mendapatkan futuh tentang ilmu, mendapatkan pertolongan tentang kebenaran di dalam masalah ilmunya. Loh, niku koyo ngoten. Nah, terus sakniki terus
yo akeh sing ndongaaken. Cuman jarang yang mengadakan qaulnya Imam Syafi'i, walaupun toh sudah disebutkan lahirnya pada hari Jumat di akhir Rajab. Beliau lahirnya di tanah Huzah. Huzah niku anu niku lho. Ya Huzah niku sing gajah niku. Gaza niku niku. Huzah, Gaza. Sing sekarang menjadi tempat perang, terus itu termasuk tanah kelahirannya Imam Syafi'i. Wes. Wal naksir alam becik ngringkes sapa ingsun alam lubzati ing atase iki ringkesan kang berfaedah. Ati cuwilan setitik nubdan. Nubdat ini cuwilan setitik niku sileke bemane ya ringkesan ngono ae ya. Ringkesan sak cuwil amin akwali sangi pira-pira tingkah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Fa inna zalika mongko temensune akwal iku kharijun metu anil khasri saking den hitung. Kalau perilakunya Imam Syafi'i, sikapnya Imam Syafi'i sudah gak bisa dihitung lagi. Ini saya cuwilkan setitik. Nah, jenenge cuwil itu setitik. Saya cuwilkan saja, saya petik. Metik niku ya saya petikkan saja. Ngoten. Wa aksaru hadil manakib utawi akake iki manakib sebutan bagus manakib. Nakolnaha iku aksaru manakib iku nakolnaha niku ingsun ing hadil manakib minal kitab aladzi kang sunnafau kang nganggit ing aladzi sapa Syekh Nasrun bin Ibrahim Al-Muqaddasi. Di Al-Faqih Al-Zaid Abdul Fathi Nasrun bin Ibrahim bin Daud Al-Muqaddasi. Beliau muridnya Al-Faqih Salim Biswarin, kemudian pindah kepada Diyaru Bakrin dan belajar kepada Syekh Muhammad bin Nabat Al-Kazuni. Kemudian mengajarkan di Baitul Maqdis sesaat. Bimana Syafi'i wa amal Imam Malik. Saniki nyeritakno